juga. Oke, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sepi, Tru? Baleni, Tru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ngono ketok yoga sing religius. Aja lali kang gareng sartane Bagong tansah munjukake puji syukur kunjuk ngerso dalam Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene aku lan kowe wektu dina iki wis diparingi kebagas kuwarasan keselamatan satemah bisa sowan mrene. Ana ing daleme Rama Haji Abdolin sak keluarga. Sowan mrene perlune truk iki mahargya utawa gelar wayang kulit, gelar ringgit purwa ing adicara walimatul khitan. Oh, iki tetaan ngono truk. Walimatul khitan ingkang dihitanake panjenengane Ananda Nur Muhammad Khairullah Al Mustafa. Oh, ngono. So, ngono iki tetakan wayangan. Putra panjenengane Bapa Haji Ahmad Fadoli lan Ibu Solihah. Uga sowane awake dhewe iki ana ing ngarsane panjenengane Bapa Haji Abdoli lan Ibu Hajah Atun ngono. Weh, iki keluarga Haji tro. Weh, lah muga-muga ketularan ya tro. Sing ketularan sapa, Gong? Ah ya kowe karo yoga-yoga iki. Ya amin. Iki jane sindene ana sing wis arep daftar ning wingi Rasida.
sapa? Simak. Simak kita ojo-ojoki ta pendaftaran wingi kuwi. Nek simak mono semangat ning bapak sing urung kersa. Ah kowe iki kaya ora ngerti. Penggalihe bapak wae. Bapak iki nek durung rumangsa urung rasa menep tenan durung rasa sing wis wigati temenan kuwi durung kersa ngono. Ngono, dadi apa-apa kuwi nek kanggone bapak kae ora sembarangan ngono. Patmo tudung tung tung ji ngono. Tegese iki ora sak-sake ngono lho, kok njur soran. Muga-muga aku ya gak rencana arep daftar. Arep daftar kaji po? Ora. Arep daftar nganu nyekolah ke BPKB. Oh kuwi mono ya beda urusane. Sowan ana ing daleme. Bapak Haji Abdolin ayo padha nglipur penggalih sarehne ingkang disunatake ya kuwi Ananda Nur Muhammad. Kuwi pancen senenge nyang budaya Jawa, senenge nang wayang kulit ngono. Mula waktu dina iki digelar Ringgit Purwa sedina sewengi. Dadi iki sing nyuwun, ya sing tetak ngono. Ngono ta. Wah, jan. Melu bungah, melu seneng ya, Truk. Kepiye? Wong lire. Saiki kuwi kesenian utawa wayang kulit kuwi ming dadi kesenengane para sepuh, kepara bocah nom-nom saiki wis langka banget sing seneng karo wayang. Ning buktine panjenengane Adik Nur Muhammad kuwi isih seneng nyang budaya nyang wayang kulit, muga-muga nulari karo bocah nom-nom liyane. Lan aku karo kowe wektu dina iki utawa aku karo kowe sing disanding sing disedya nguri-uri kabudayan murih ora ilang. Mula aku lan kowe duwe kewajiban nguri-uri kabudayan, awit kabudayan iki sejatine ora mung tontonan nanging uga kena kanggo tuntunan, ngono. Pancen bener Kang Gareng. Apa iya? Iya, Kang. Wayang kuwi ora mung tontonan nanging uga kena dadi tuntunan ingkang mawa tatanan. Malah kepara wayang kulit kuwi jaman biyen nalika jaman wali kuwi salah sawijining media kanggo nyebarake agama Islam ngono. Mula akeh sanepo-sanepo ingkang jumurunge menyang agama Islam buktine. Tatahan kuping wayang kuwi. Tatahan kuping wayang iki kenang apa lah kok dadi dadak nganggo cengkuwel kaya ngono kuwi. Kuwi padha karo utawa sanepo kanggo lafal Allah ngono. Coba kuwi gatekno tatahan kupingmu kuwi lak kaya lam. Nah, lam loro. Kuwi sanepa tembung Allah dadi becik-becike kuping menungso kuwi yen to tansah mirengake asma Allah ngono. Kaya dene yen pinuju ana adzan kae, yen to kowe lagi nyambut gawe utawa lagi makarya apa wae leren sawetara. Ngurmati adzan diwangsuli ora ketung ana jero ati ngono. Oh ngono terus iya. Kuwi wis anepa ana nang wayang. Saya meneh akeh gending-gending dolanan ingkang cakepane uga ngajak marang bab-bab ingkang apik, ngono. Oh ngono terus ajare wayang ki haram. Wayang ki nene haram, saya nek nganggo sajen ki musyrik apa iya terus. Nek wayange kuwi ora haram. Pancen wayang kuwi asal mula bukane saka jaman Hindu Buddha. Nanging wayang kuwi wis mengalami revisi dening para wali, ngono, para sunan. Kuwi wis merevisi sing maune wayang 3 dimensi, direvisi dadi wayang 2 dimensi, dimen ora
metok ora podo karo begere menungso. Awit ono ajaran Islam kuwi apa-apa ingkang metok kelawan begere menungso kuwi diharamake. Mula Petruk ya kaya ngene, mripat siji irung dawa. Apa ono menungso tenan kok pundake kaya ngene, tangane dawane kaya ngene, irunge dawane kaya ngene, lak ora ono. Dadi kuwi wis direvisi karo para wali murih halale ana ing agama Islam. Mula wayang ingkang dumadi wektu dina iki nganti saiki nganti besok, wayang Purwa iki wayang ingkang ora haram ngono, awit wis ora metok karo blegere menungso. Iki malah ora mung wayang, tamune uga ora memper. Iki uga nembe ana rawuhe panjenengane Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati. Ah, ngaturaken sugeng sarta ngaturaken gunging panuwun dene sampun kersa rawuh mangayu bagya paring donga pangestu dumateng Ananda Nur Muhammad anggenipun angadani hitan matur nembah nuwun sanget Bapak. Weh lah ana rawuhe Bapak Bupati, iya. Wis kersa rawuh mrene mengestoni paringi dipangestu. Wah, tamune jan ora memper ya, Truk. Mertandake yen Bapak Ahmad Fadoli kuwi pancen srawunge uga apik, mrono mrene jembar srawunge ngono. Uga piyai luhur. Dadi iki mau kandhane Bagong iki mau jare ana sajen barang kuwi musrik apa ora, Truk? Sajen kuwi ora musrik awit wong Jawa kuwi kebak ing sanepa. Ngene. Kuwi mung tandha, ngene. Dadi tandha ingkang ana ing ngangen-angen diwujudake, ngono. Ora njur nek sajen iki makani setan, bab jlentrehane sajen kuwi kepiye mbok menawa mengko bengi bad bakal dingendikake dening Bapak Semar ngono. Ngono, Truk. Iya. Haram lan musyrik kuwi gumantung nyang menungsane ngono. Yen nek kaya aku arep munggah mayang iki dongane ora ana liya tak kandhani. Dongane nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit apa-apa kuwi sing nyipta sing kagungan iki ya Gusti Allah ngono. Ngono, Truk. Iya. Ayo wektu dina iki kanggo mangayu bagya, kanggo nglipur Adik Nur Muhammad ingkang nembe kahitanake. Muga-muga nderek nyenuwun, muga-muga dadiya besok dadiya priyagung ingkang piguna tumrap nusa bangsa sumambahing agama lan keluarga, utamane piguna kanggo kebanggaane tiang sepuwe. Amin. Tansah ginanjar keselamatan kawidadan kabeh para keluarga ageng. Iya, Truk. Ayo tetembangan, Truk. Ya. Wektune goro-goro tetembangan. Sarehne iki mau isih nyang slendro songo. Slendro patete songo iki mau wis ana awake dhewe metu playon gedhog cugak banjur aku cul celuk rambangan sinom. Iki mau playon ki ana karepe, Truk. Ana. Playon gedhog cugak kuwi ya pitutur ngono. Ora adoh seko pitutur ngking tumuju marang kabecikan. Ayo eleng mring pangeran, pangkatiku nyoto ambung sampiran. Pondo iku titipan, nyawa iku gaduan. Pungkasane yen mati mlebu kuburan. Wis cetha ta? Pangkat kuwi ming sampiran, bondo kuwi ming titipan. Nyawa kuwi ming gaduan. Sesuk tekan wancine disuwun bali ngono. Pungkasane yen mati ya ming mlebu kuburan, bondo ora dienggo, pangkat ora dienggo. Nyawa ya wis ditarik diler.
mula aku lan kowe kudu tansah eling kelawan pangerane nindakake limang wektune syukur ditambahi salat sunate lan aja lali welas asih mring sak padha-padha ngono mbiyantu wong ingkang kekurangan. Amin. Muga-muga ya gaya-gaya saya sregep salate ya, Tru. Amin. Saya nek sing wis rada sepo-sepo ku wis cepak, Tru. Cepak apane? Cepak putune. Ayo karang bendina digulet putune kaya. Kowe iki aja mujek-mujekke ala. Iki pepunden-pepunden sing nang mburi kuwi ngono. Awake dhewe aku karo kowe iki kepitung 6 dhewe ngono. Dadi aja macem-macem. Engko disepatani dadi werdi cacing, apa kowe? Iya, Tru. Wah, muga-muga iki jeneng kuyung kanca Nara Pradangga. Kanca Nara Pradangga Pandam Seta, Tru. Uga nganti wayang gamelan saka omah kagungane bapak karo iki nganu, Tru. Uji coba, Tru. Uji coba apa gawangan. Iki sesuk ana sing isih perlu ngowahi, Tru. Wayo iki mangsa borong kowe. Ku tak wahane dhewe timbang malah dadi udur wae wingi arep mangkat. Wing perkara kelir urung mapan wae dadi udur. Aku ya teko, wis ora usah do ribut cuk atasane. Ayo karang pet beda penemu ki ya lumrah ning watone, aja nganti gawe bubrah. Ngono. Gawangan asing wingi gawangane payu. Iki wae nek cara bapak ki mau ngendika nek ana sing kersa utawa gelem semene ngono arep colake kok, Tru. Ah kok arep gawe meneh sing pira? 12 meter. Agak iki 9 meter kuwi semene dawane. Iki dhuwur 2.75 semene dhuwure. Wah, bapak ki arep gawe sing dawane 12 meter, dhuwure 5 meter. Aku iki arep gawangan apa gawe layar tancep. Wah, aku iki wae wis matur nuwun e. Matur nuwun karo bapak kuwi. Aku njaluk kepiye Kang Gareng, njaluk kepiye pijer nuruti wae. Kowe kuwi, Gong. Njaluk apa wingi? Kowe njaluk Avanza ya tukokke. Ning lakon ngangsur dhewe. Ya wis wajibe ngono. Ayo tetembangan wektu direki mumpung isih larase Slendro Sanga. Slendro Sanga, Tru. Aku wis nembang sinom rambangan, kowe arep nembang apa, Reng? Aku tak nyuwun karo Ibu Waranggana. Nyuwun Ibu Waranggana. Dasare Waranggana gek papat. Lho, papat iki gek mengko imbuh meneh ngono. Imbuh pira? Loro. Wah, lah imbuh loro. Wah, ora baen-baen iki. Seragame putih-putih. Ngertandake nek suci, ngono. Putih kuwi tandha suci, abang tandha wani. Nah, nek ireng, ireng kuwi sanepa iri drengki mboten kepareng. Nek kuning, kuning kuwi laku dilandesi kanthi nalar wening, ngene. Oh, ngono. Nek ijo, ijo kuwi iki jodho. Nek abang, aku bangga. Aku kuwi bab Bagong kuwi kok nganggo jarit kawung. Kawung kuwi tegese apa? Kawung kuwi ya duwene meng kuwi. Ngene. Dadi ora nganggo liyane. Ngono. Arep nyuwun tembangan apa? Aku tak nyuwun jineman. Wah, wis suwe ra krungu jineman Slendro Sanga. Jinemane apa? Nyumanggake arep jineman ular kambang ya prayoga, arep gatik gending ya matuk. Arep jineman kretek ciut ya oke. Okay. Oh,
jeneman mau aneh-aneh nyuwun karo sapa? Karo panjenengan nyuwun karo bulik. Bulik sapa iki anane si Mak, adi-adimu, ponakamu. Ayo kuwi, bulik Risa kuwi. Ah kok muni bulik kowe? Kandhani ya, nek miturut awu kuwi iki pernah bulik. Dadi aku ki wenang muni lek ngono. Oh ngono, heeh, awune iki tuwa kana. Ngono, aku karo kowe kuwi muni lek. Lek wis mau lek, ngono mau ora apa-apa. Pancen pancen urut-urutane iki ngono. Oh, dadi pernah bulik. Heeh, senajan yuswane luweh enam mana ini miturut urut-urutan awu kuwi mau nyebutnya ya lek. Oh ngono nyuwun jineman. Mangga badhe dipun aturi gate gunting nggih mangga uler kambang nggih mangga ya. Suarane, wah apa? Sing lanang gembelang-gembelang. Tangga. Mangga dipun lajeng tuh. Jeneman klambi lurik ya semene iki. Panjenengane Mbak Risa Ristina, lijil seka Semarang. Wah, seka Semarang. Heeh. Iki uga garwa dalang. Karang yoga sak panggung iki dalang kabeh tak kandhani. Wiwit seka Kempul tekan Bonang iki dalang kabeh. Ora ana sing ora dalang. Mbok iki sesuk operator son wae tetep arep mayang kok. Iya kabiyantu son sistem kepenak. Matur nuwun pambiyantune. Wah iki kejaba dalang. Wah nek ngono nek dalang kabeh iki anggota pepadi. Pepadi ngono, Persatuan Pedalangan Indonesia, Pepadi. Ora pepadi.
Wah iki mongko ya arep nganakake. Heeh, iki besok tanggal 18. Bebarengan karo TA-ne utawa ujian akhir kadange dhewe Om Basuki mahasiswa ISI Surakarta bakal nggelar ujian akhir neng ditro nggelar ana ing pendopo Pengayoman Temanggung diteruske kadang-kadang pepadi ngono ana salah sawijining dalang ingkang bakal neruske wayangan tekan esuk sing nabuh tro sing nabuh ya kanca Nara Pradangga bentukan anyar yoga pepadi kuwi mau ngono tro. Mula sinten ingkang badhe mresani wayang tanggal 18 dalu wonten pendopo Pengayoman ugi wonten Ringgit Purwa. Ujiane gagrak kedu Temanggungan. Kedu gagrak kedu. Yen kaya cak-cakane awake dhewe iki mau iki ngayojan ngono. Dene ana meneh cacaan cara solo. Ning Temanggung iki nduk uga duwe gagrak dhewe ingkang sinebutake gagrak kedu Temanggungan. Kuwi uga wis diakui dening pedhalangan sak Nuswantara. Kabeh iringane uga wis dibukukan ngono. Wis ana sumber ingkang valid. Ngono banjur bakal dipentasake sesuk. Iya. Iki mau langgame utawa jinemane jineman klambi lurik. Bagong nembang apa, Gong? Aku ki arep nembang ki jan awang-awang. Kok awang-awangen apa? Aku ki jan lak ngono ora gek ora pati yo sehat. Ora pati sehat bar tiba. Mula kuwi nek kancane Bali Sore ki teko melu Bali Sore ngono. Kancane Bali Sore kowe Bali dhisik ayo tiba kowe. Abang ana acara ya, Tru. Aku lak Bali dhisik to nek alangan ngono lak yo meng sithik. Wah muka-muka kowe aja kesuwen nemu lara. Nyuwun sing rada gumyak, Tru. Sing rada gumyak apa? Apa ya? Aku malah takon, karang aku ki sok bingung. Nek kon nembang ngono kuwi kok sok bingung. Sing lawas urung, sing lawas wis lali, sing anyar urung apal. Wah, jan nganti garuh to aku. Aku mikir notasi kae wae garuh kok, Jan. Ya aja ngono, ayo padha tetembangan coba sing karo ndudah-ndudah sing lawas-lawas. Dangdut ya, Tru? Ya. Tak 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 dangdut. Lumayan. Tibane manut tibaku. Ya. Dijengleh. Ya. Sikil ngedro. Wah. Drame ngopet, Tru. Ora saru-saru, ora jenis-jenis kowe. Pancen istilahe ngono kuwi kok. Ngerantil ngono. Ajak ajak nyarok bareng laki ramane kakang berkata selo ana ana
raken ana sing lantil. Ana siji sing rantil kuwi 40 taun. Hukumane le abot temen. Siji loro telu papat sikil gedro. Bagus. Kowe nggih parian kaya-kaya ngono. Ngetoke kompake ta. Aja. Aja nyarok bareng lagi namane. Wah, semuanya apik. Kowe ya le joget ya pas. Pas bae rombongan. Wae iki mau jenenge tembang apa? Jenenge lali aku. Ning kelingan-ling ngecaki ngono. Kuwi jenenge megal megol ngono. Mulane aku le joget ya hawane arep megol bae. Kowe iki ale gawe parikan kok ya werna. Wis kanca-kanca iki ki ra kuwatir. Soale jak parikan sing kaya ngapa to? Arek dangdut ya oke. Arep sing klasik ya ketok aluse. Arep lagu kon tembang kono-kono ya oke, Banyuwangen oke, Banyumasan oke. Arep cara banyu sumurup oke. Oh, kuwi iki nggon keris ngono. Arep banyu mandeg wae oke kok. Ora usah nganut sing Pak Wahmin kowe iki. Wong anut kae mesti jak saru kowe. Ya ora apa-apa to men latihan mong aku sak jege ora tau saru. Jajal takon sapa-sapa ndak tau nek aku ki saru lah ora tau. Seje karo gareng nek gareng ngono wong panjen tutuke iki wis dol. Kowe kok ngunekke aku, wani-wani kowe ngunekke kakangmu kualat kowe. Luweh to wong aku mumpung nang ngarep. Nak mumpung kuasa sak karepku lere ngunekake. Aku ki ora tau, mule banyol wae aku ora tau to, pakem nek aku. Jan tenan, dalang sak omah ki paling pakem ki aku. Bapak ki nek banyol ya, wah. Wah, saya gareng nang banyol, wah, jan blegodrok. Wah, blegodrok ki apa? Wis saking lucune. Nek aku meneh arek ora banyol. Arek ajar pakem. Dadi sesuk pasaran sing pakem-pakem kuwi lak mayune nang ngon aku. Ning jaman saiki ki ya sapa sing gelem nanggap dalang ra iso mbanyol. Kaya milih ya sing menghibur. Aku ya iso menghibur kok. Malah kepar aku ki sok kerep menghibur diri to. Aku menghibur diri. Karang aku ki mbok ketemu dagelan lucune kok ngopo ki longkong guyu. Nganti wingi ana dagelan nek aku gelem guyu karo tukoke rokok. Mergo aku ki angel guyu tak kandhani. Oh ngono kuwi, saking dene. Heeh. Mulane nek aku guyu ki wah berharga banget. Pokoke tolak ukur dagelange anggere aku wis guyu, aku wis lucu tenan. Wis ngono kuwi. Oh, dadi njur klebu kowe iki pakem kaya ngono iki mergo kowe ora tau komen ning grup WA iki dadi pancen mergo kowe iki saking pakem. Heeh. Wong gak do guyon ki nek aku lekas komen ki malih do pakem kabeh. Mula lak sing paling dindel ki nek aku omong nang aku posting nang grup WA kae lak jur do ngandel. Ning jajal nek sing posting ki gareng. Rane dong gugu, wah mesti guyon. Ah, kapan-kapan sesuk aku arek posting sing ora tenan. Njur wis dong gugu kae, njur dong kecelik. Ayo kowe men kepruki wong sak panggung. Ah, ya ora kok. Dadi wong ya kab donya aku iku kudune genep tru. Heeh. Ana sing apik, ana sing elek. Ana sing dhuwur, ana sing cendhek, ana sing pakem, ana sing ora. Ku nek ora kabeh yo sing arek pakem sapa? Oh iya bener.
iki mau kowe nembang megang legol. Ayo, Petro. Nembang meneh, Tru. Ah, yo. Nembang apa yo? Nang bali. Nyuwun narasi dibali. Dibali nang apa? Pelok bem. Pelok bem. Kok nang pelok bem? Karo jajal tenonge sing anyar tenong siji. Larase wis padha. Wis gerakane orang main kenong itu apa-apa? Sing kenong ya anyar anggota anyar lu orang adatnya kan kok nabu kok kenong adatnya ngopo nak kayak ini nak longko nak mau kenong malah aku lo gak iki kenong biasanya ini gender kayak itu tenang ada nak orang gender tetap Rebabi sopo, Rebabi kang bokin. Utawa nganu anggar pokoknya anggar ono penyanyi sing jenenge Dino ngono kae sing ngendang iku kudu kae. Kok nek ora kae ora marem. Pokoke kae sing ngendang yo kok Dino le nyanyi polahe ra karo wong ayo goblok ilang kok ilang. Ha penyanyine gedene jamak kae cilik. Nyuwun pambiyantune kadang Nara Pradhamba nyuwun dipun bawani. Bawani apa? Sing rada dawa aku tak nyuwun dadang kula. Dadang kula apa sino? Sino ya bener. Ora pangkul, ora. Pangkul wis kulino. Mau talu wis rambangan pangkul. Ayo mau iki aku yo wis sino. Iya ya, dadang dulu saya ngurung ya. Cakepane yo manggake. Arep kae dadang-dadang papawane ngrati. Ora apa-apa. Utawa sing familiar ya kena. Tuh wong ayu pepucan ning ati. Oh iya, diwiwiti saka aku nyuwun diwiwiti saka Ki Sarjono Hadi Sarjono. Kowe nek jenengi kocok ya aja waton, kae iki Ki Sarjono. Wis, kuwi. Dalang ae ora. Tapi warna-warna dalang kan gak mayang apa kecok racun apa yang mayang apa ini gak ketabrak sifah mungkin aja yo jenenge alangan monggo Ki Sarjono dipun miwiti dandang gula laras pun selendro pada dipun minem tintingan saking laras pitu. Nek kembi ya suka siji nek dadak kula iki. Mantep siji siji. Ora ngerti laris bagus
empat nih, pacin lemung. Apa doa waktu lewe weh, lah ngaleh ping telu suarane ora ono sing elek. Mungkin iyo gosok kandung suarane apa kabeh pokoknya sing elek, pokoknya suara elek sih dek patah ini gak tuh. Oh, pecum temen gue. Ayo lah yo dibulang di uji bareng-bareng ngono. Ah, open mic endi suara sing dembung iki siji. Tak perlu suarane. Oh, eko tau kata SMKI aku rasa ngalih terus aku Oh,
cek krungu iki aku. Kari iki langsung sing saking lawase wong kono sing nganggo. Banjur kek kok ya. Akan dipenamping jak manembah marang Gusti kan aja kendhang anggonku manembah tinepno ing kutho rencana
ayo mono ring kawula. Dadi awit saka dhewe manembah marang Gusti kuwi mesti bakal tansah nampa pangayomane Gusti. Ngono to. Saiki ta anti-anti bisa dadi ati sawiji. Dadi men manunggal rasane kuwi ora pengen werna-werna sing ana sing kene ning nyawiji manteng. Sesembahanku, sesembahanmu mung siji. Muka-muka kesempatan mono sangkating panyuwunku. Jadi nyari jinyumun itu orang-orang liya kejoba kalau Gusti Allah subhanahu wa ta'ala orang kena nyuwun taruh watu, nyuwun taruh kue gede, nyuwun taruh nyuwun ya tetep yang Gusti Allah bener kabeh pepesten liku datang bisa dan silao arep kowe umpetan ning iso ra ben arep umpetan ning endi nek panjenengku wis pesti sapa Gusti kowe iso ra lakon bisa nyelaki ngono ora lakon iso edo ora kok bener kowe marko tri prakara jujur bejo pati tang ngawruhi kowe ngerti kapan kowe mati kapan kowe nampa kabejan kowe ngerti ra ngerti kuwi rahasia ilahi ngono. Bener kok wah ono-ono wae tembangmu iki tembang lawas ora nyar tak kandhani akan dimenepi ati rinoso engkang dilakoni nek atimu iki menep atimu iki ikhlas wis ono pacoban opo wae ketok kepercayaanmu kuwi ora bakal Gusti Allah kuwi maringi coba di luar batas kemampuanmu kuwi wis ikhlas coba kaya ngopo kowe iso ngecahi tak ada dipancen bener terus cengkung rasane iki terus kang dak esti bisa kelakon ing tembe manjo kamulyan wis percaya luweh ora luweh ning pancen kasunyatane kaya ngono yen kowe manteng manembah marang Gusti nyingkiri barang ora tansah nengake cipta noter hawa nafsu narima ing pandum kowe bakal nampa kamulyan ning tembe mulihne Allahumma amin. Weh kowe iki yo temu kok ora janjane iso omah paling kemulan. Neng aku kira tau umuk. Bel. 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 Kaya ngono. Ora ngendi? Nasiran. Nang kowe iki kok ora tau nawa ngono kowe. Wah, aku yo iso. Apa? Wah. Dalil kok. Wah, aku gawe iki. Wah, kowe mami do kasane kok. Aku kawin ini kowe ini kok dan lu duwe cimak kok aku kawin ini aku pun yang ini ngelingi kewajiban kan gareng bagong pawai diwiki lagi didawi direkin doro ongko wijoyo upadi wahyu cantraningrat mulo jangan tilewo yang kewajiban pemuda dari tukang ini ya ini semar ayo tidak ini tidak itu rapi maju kau bisa ya oh ya yang kamu lo mengaku bisa tak tutup itu ya ayo Thank you.
Orang kena dahar, orang kena sari. Carto
kudu tansah welas asih mring sak padha-padha anda asor aja ngegungake dume sampeyan niku putraning satriya panunggalaning Pandhawa. Wong urip ning alam donya niku arepa sugih arepa marat niku padha ana ing ngarsane Gusti mboten. Senajan sampeyan niku putrane Ndara Janaka mongko ya ditresnani dening wakmu ing Ndarawati ning sampeyan kudu tansah ndhap asor mboten niku. Kaya ngoten niku sing saged ndadekake kudu sampeyan saged ngomong kawula yen kon jumeneng nata mboten. Piye kang lakone apa Mas ki lakone? Lakone apa? Gareng Petro Basa ngemo ulama ulama cakrane kan iki suarane Allah arep judul lakon iku suarane ya Allah suarane suarane lakon perlu Wahyu cakrane ngrat Wahyu cakrane kula Pak iya itu anjimu Bagong diwarai Maratapa nggih Gong kowe Maratapa iso to Gong Maratapa ki apa to Maratapa kuwi semedi ngeningake cipta. Jenengan gadah nomor WA-ne to? WA-ne jenengan. Aku Maratapa itu Maratapa Bagong Maratapa. Ya, mantep ta kuwi. Wis ora podo bijikan ora podo iki bae. Saniki nggo kowe dereke. Topo ning Pengkai gunung jamur dipokus. Iyo ayo yo to kaya mengko mayu derek nolak kuku kaki semakin tidak liat mak derek. Kayibangan dandang manguri monco warna solah bawane ana kang nyandung watu nyampe kayu pati bapak sebanten iku
Magulingan Krimobil Tampu marang aku balik sopo pratik kamu langing di dan kamu boleh lah nunjung dong kok lawan pratik kok ditakon di burung pansuan wis gentili nakon jaman lumrahi wong onong di dalam nakon gentili nakon boleh lah ya ya kue tampu lawan aku buri sopo kayuangan tandang manguri pacu balani sang panjo batani dulko jeneng ku kapan ngelur sing buri sopo hei gue takut karo aku dejo kalung dong walo balik gue sopo deh gue tampu marang kanco ruangku sopo jenengmu deh gue tampu marang aku satrio tanjung anu mongko wijoyo hei raden mongko wijoyo Joyo Muti Toyo aku baiklah ya bakal tindak yang ini betul diparangin sikil dan dinding pengangan ayam baiklah dalam manuk mabur bayo kepincong aneh lah kok tadi manung sok rumahku orang sing dituju ayam orang kena kok bakal lagi sing tak berdiri apamu baiklah oke kata kawarin das butuh pateng sikilat tak sampar tak sanggup rambut bukut inci ketiga sepengso darah no pusakaku boleh panik karaku deh sing tak berdiri apamu mayu tak turun mantep aku berucap tak panggung tak ikan siung mati deh ini maju gendir sampir ke pantung udah mati deh Thank you.
Thank you.